Edisi Jamoni Sapi Tek. Halo sedulur, esuk iki aku lagi arem jamoni sapiku lah pedetku sing jenenge kriwul kae lagi dengkulen wis pirang-pirang dino iki sikile loro ya wis tak suntikne jane sedulur ya wis diobati disuntikne tapi iki upaya alternatif lainnya yaitu tak blok nih jahe iki penampakane bocah lagi layah-layah iki lho iki dengkule loro sedulur tapi alhamdulillah saiki wis maksudnya ngadeg jerum ngono kayak wis iso sedulur wis lumayan lah daripada sing dino-dino wingi jan dino-dino wingi aku sawetih wis sedulur mongso dilone sapi loro ini peh aku wis melu-melu ora doyan mangan lah iki ngene iki yo iki tak telusuri nganggo anu dulur jahe yo ben penak sikile yo piye ben saya-saya ampre sehat yo bagi sedulur sing sapine yo lagi loro tak dongane muga-muga enggal sareng